kaya ngono. Wong tuwa malu. Tegese kowe nadyan to awak wanita gedhe tanggung jawabmu. Gonmu ngulawentah peparing piwulang marang santriwati kang dumunung ana ing pondok Kerung Sukupari. Ngene ya. Sawetara abah bakal paring piwulang gambaraning ilmu kang bisa nampa marang sipating wadah. Nanging aja nganti lali wadah kuwi wadah kuwi lak. Maling kae londo. Ilmune padha golek ati kang supaya bisa mulyakno jroning uripe. Nanging sak mulya-mulyaning maling sing ora konangan kae isih mulya wong mlarat nanging ora serakat. Kuwi lho ilmu kang nanging sak akeh ilmumu kowe aja dadi wong pinter. Mergo wong pinter kuwi durung kapara yen ngerti. Nek wong ngerti mesti pinter sebab wong ngerti kuwi gelem ngalah. Nek wong pinter ora gelem ngalah. Geleme ngalah nek wis nglakoni salah, apa gunane kowe ngalah sawise kowe nglakoni salah? Ibarating atimu kuwi ya kudu ditanduri salah sawijining tanduran. Kang tanduran kuwi mau bisa njaga kelawan uriping dhewe-dhewe. Yen tanduran kuwi mau pari bisa nukulake pari. Yen tanduran kuwi mau tela bisa nukulake tela. Lan yen tanduran kuwi mau mbako bisa nukulake mbako. Banjur atimu mbok tanduri apa? Kang wite manggon ana ing tumindakmu, wae manggon ana ing pangucapmu. Mula sangka kuwi ya. Tembung saklimah tumindak sapecak ya aja nganti rusak. Jalaran darbene anak wadon mono pindane iris-iris landesan dengkul kok. Sisip sembire kalamun ana ra benere anake wong tuwa melu kembet. Ya mula sangka kuwi aja nganti kowe lirmo ing janji karo wong tuwa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katuran senarak lenggah. Jagong dateng anak kula dumadaan wonten rawuh panjenengan. Pangapunten sanget. Panjenengan nika sinten mijil saking pundi? Menawi Sudyamastani kula pun Kapten Lasar. Kapten Lasar wiking saking kerajaan Porti. Estunipun dangu anggen kula mapan sak jawinipun palebahan Kurung Sekutari. Awit kula mirengake wewenjanganipun Bapak Abah Al-Mansur. Saya kadudut, saya ternyuh ati kula mirengaken punapa ingkang dados wejanganipun Bapak Abah Al-Mansur. Oh, ngapunten sewu. Ampun kesangetan anggenipun ngalembono. Kula menika kawasanan manungsa prah sang kapten. Menika boten
asis dipun utus sesembahan panjenengan raja wonten ing Turki ingkang supados pripun menika calon raja teng kerajaan Turki ingkang apeparap jeng Pangeran Saladin kersanipun langsung kawruh nimbang ilmu ing palebahan Rom Skutari. oh ngaten nun sewu Kanjeng Pangeran Saladin inggih kula menapa sedaya kala wau leres ingkang dados aturipun Sang Kapten Laksaru. Menika leres napa ingkang dipunaturaken kaliyan Kapten Laksaru. Jalaran menapa kula menika nampi dawuh marang ngersane Abah Sang Raja wonten ing kerajaan Turki. Kersanipun kula menika ngangsu kawruh wonten ing Rum Sekutar. Ing wedal sakmangke menawi Abah kula menika lengser saking kerajaan Turki, sinten malih to ingkang nglenggahi dampar Maesondanu wonten ing kerajaan Turki yen boten kula Abah. Matur nuwun Sang Kapten. Katuran priksa nggih. Panci wonten tetembungan yen pinter kuwi mau tanpa pangerten bebasan kaya mlakuning jaran, mlakuning kreta kalarak playuning jaran. Engriku bakal nerjang apa wae sing mapan wonten sakarepe jalaran tanpa srati. Tegesipun panjenengan mapan dipun condhokaken wonten ing Rum Sekutari namung badhe pados srati utawi pados piwucal. Menika leres. Matur nuwun sanget, matur nuwun sanget. Menawi ngaten pramila nun sewu nggih Sang Kapten. Sawetawis sampun terang terwaca dawuh panjenengan dalah Pangeran Saladin. Kepareng kula mapanaken dhateng Pangeran Saladin nduduhaken papanipun jalaran wonten ing Rum Sekutari menika kathah patayat utawi santriwati ingkang sami mondhok wonten ing Rum Sekutari. Papanipun menika benten-benten kalih Kyai Kakung. Cethanipun jeng Pangeran Saladin sawetahipun atampi dados siswa ing kamulangan luhur Rum Skutari. Nelakake gongeng panuwun ingkang tanpa pindhan warsanipun Bapak Abah Al-Mansur ing wedal sakmenika jeng Pangeran Saladin atampi siswa ing Rum Skutari. Nanging nggih Rum Skutari kerajaan Turki menika tebih sanget wancine wanci ratri menapa dipun keparengaken menawi kula nyepeng wonten ing Rum Skutari sawetawis. Nuwun sewu. Papan menika kagem sinten kemawon dipun sumanggaaken saya-saya. Panjenengan satunggaling kapten ingkang mapan wonten ing Turki. Matur nuwun sanget pilih panjenengan kersa nyipeng wonten ing Rum Sekutari mriki. Matur nuwun. Sawetawis jeng Pangeran Saladin kula pasrahke Bapak Abah Al-Mansur piwulang luhur ingkang sae kula pitados suket niku ajine elek teng ngisor ning nek papane teng dhuwur gunung niku nggih sae. Saged mawon jenengane ngatos matur sembah nuwun Pangeran Saladin lan kowe Ndo Saira ayo bareng-bareng
miras pantes nuduhke papane kanggo pondokan Kyai Kakung ana ing Rosutari kene ya. Nyambung derekaken siapa? Kaya ngono ha. Nun sewu kepareng kula tak boten Sampun derekake. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kahanane kerajaan Turki karo ing Rungsutari awane ning kene kok padha enak lan kepenak kok saya betah nyawang wewangunan ing Rungsutari saya ana bocah wedok loro mau jan ayu tenan wong wedok mau ora iso ketemuan karo bocah wadon mau lakon ketemuan ora ndae pos ya Waalaikumsalam. Yen ngono singop iki kanggo aku. Oh, sapa? Resia. Ku dhisik Resia. Resia. Ah, pernah apa lawan Bapak Al-Mansur? Anake Abah Al-Mansur. Resia. Mun setahun jembleng sarendeng lagi sepisan iki aku ngerti wong wadon sing rupane ayu endah sulistya ing warna duwe bojo apa kowe rondo apa jelegan Istunipun kula tesih kenya injing menika dereng gagahi garwa kathah. Rahasia Ci, ngono padha karo aku wis Ajeng. aku kapten aku sing Joko kula res Ci kados pundi? mbok menawa iki wis pinesti dadi jodhone areng aku ngerti kelawan kowe rasane atiku terenyuh lambe iki kudu ngandhakake kelawan kowe aku kepen mulyake kowe kanthi dalan gelem kowe dadi bojoku res Nuwun pangapunten saderengipun, Ci. Istunipun kula dereng kepengin umawi. Cetane kula boten saged nampi katresnanipun panjenengan kapten. upama wektu dina iki kowe durung gelem omah-omah semaya kowe pirang taun aku saguh ngenteni kelawan kowe Nanging kapten. Istunipun tibake kula boten gadahi tresna kateng panjenengan. Pramila wedhasan menika katresnanipun panjenengan boten kula tansih. Kok diurungi wae, Ci. wong tresna kuwi gampang kok res Lah kok gampang cetane pripun? saben kowe kulino cedhak kowe kulino awor aku sithik boko sithik bakal ngelahke rasa res Kapten Kasih. Resingkat dados pangapunten. Tresna menika saged kumpul. Saben dinten kencang. Niku yen saged sarujuk.
Sapa Rojo manis? kok malah dibacotake? Sapa manis kaya sira? Lah panjenengan menika pun saged-saged kalih kula to, Kang. Apa? Wong lanang iso tumindak nekat, wong lanang iso tumindak kurang ajar karo kowe. Kapten Lazaro, jagat menika digelar ramba. Mboten mung sak lembaring godhong kelo. Tegese iki wong wadon akeh cacahe sing bisa ngimbangi rasa tresnane sampean. Mbok yo wektu dina iki sampean iki diwurungake yen duweni rasa tresna marang aku. Kamangka sithik wae aku wis kandha bola-bali ora duweni rasa tresna babar pisan. Tur ki akeh wong wedok sing ayu ning aku ora seneng. Senengku mung mligi karo kowe Rasia. Sepisan maneh gelem nampa katresnane Kapten Lazaro. Kapten Lazaro, kamangka aku wis duweni sesampe. Yen to aku kelakon dadi bojomu, luwih becik aku kakukut jagat iki. Ora sudi. Ora. Alenono. Ora. Lom. Ora. Ora. Kowe gawe gelane atine Kapten
ngladeni karo aku apa ora? Kowe gelem ngladeni apa ora? Aja kok bilang. Nek ora ngladeni, tangane mbayumu tak coklak. Ora kowe. Gelem ngladeni apa ora? Ora gelem. Resio. Samana. Saiki kowe gelem ngladeni Kapten Lasar apa ora? Nek kowe ora gelem ngladeni, mbayumu tak pendem urip-uripan. Kowe korban mbayumu. Ora ana siksa bela karo kowe. Gelem ngladeni aku. Gelem ora? Nek ora kowe tak. Kapten Lasar. Pangeran salah Kapten Lasar. Jebul kaya ngono tumindak. Aja nyalahke aku bocah cilik wingi sore. Yen aku wani kelawan sampeyan Kapten Lasar. Mergo kabeh mau wis dadi tumindakmu. Sing kudune kowe iki duweni pangkat derajat kapten ana ing kerajaanku. Kowe kudu tansah ngayomi marang kawula cilik. Ora kaya ngono tumindakmu Kapten Lasar. Jang Pangeran Salati, Kapten Lasar. Yo kene melu perkarane Kapten Lasar. Perkara iki bakal tak blakake ana ing Rom Sutari. Kowe bakal blok tenane Jeng Pangeran Saladin ora kepengin sekolah ana ing Rom Sutari. Mung akal-akale Kapten Lasar. Tenane aku ngalap patine Pangeran Saladin. Ngalap patiku. Ora berani. Kapten Lasar ngajeni karo Pangeran Saladin. Kapten Lasar. Yen ngono aku duweni rasa cubriya kelawan kowe. Kowe ora luput. Mergo apa? Rikala aku bakal jumenengan dadi raja ana ing kerajaanku. Kowe sing aweh bakal nyekolahke aku ana ing Rom Sekutar. Malah kaporo kebeneran kowe kepengin ngalap kelawan pati. Kowe kepengin duweni kerajaan tuh. Ora ndak selai. Mulai papan kene Pangeran Saladin. Supaya perkara iki rampung, kowe kudu mati saka tanganing Kapten Lasar. Kapten Lasar. Yen kaya ngono penjalukmu yo. Yen pancen kowe bisa mateni kelawan aku. Ayo. Ditentokake Kapten Lasar ngopaku sing bakal mati. Mateni Pangeran Saladin. Gampang aku nglumake pepekku. Non sewu sang kapten.
Kula sakniki sampun ngertos menawi panjenengan satunggaling tiyang ingkang ambet berbudi nanging tumindak panjenengan candala sangkap. Amarga niku kawastanan menungso sing kesusu melek kaslak muluk barang kang melok ing tembe wingkingipun panjenengan badhe kaselak-selak sang kapten. Sampean wong tuwa omongane akeh mangane entek sak besak sedelok kasampean matek. Omongan kaya ngono kuwi wis ora dipercaya karo wong. Sampean nyabo mangane ya padha segane. Lho anake sampean resya ulungke karo aku perkara iki ben ayem tentrem ora ngerem sekali. Nuwun sewu. Bebojoan menika setunggal dalah setunggaling kedah nyawiji dadi siji. Menawi keplok ngagem asta setunggal mboten saged kok. Sing ngomong ora iso keplok tangan siji sapa? Kula Iso nek ora percaya bukteke keplok tangan siji tetep muni. cok niku mboten sae ngoten tegese rak melanggar aturan. Lho ora resik. Oh mboten. Lho ora. Mboten. Nek ora